saputosa temah bisurwaken pangari bawa gara-gara. Goro-goro bumi goncang-gancing langit barang tangsing bumi lindrus ngaping pitu dan barat salamongso wumating palkung datarit mating klawer trataun mating sloro kawon jagat kanton peteng dedeg lelimengan amung sumyok lating tatit kebisaan dilat-dilato bawono bumi langit ngotangkem-tangkepo gunung taruh podo gunung kawon jagat kanton peteng dedet lemengan lemah blekang satepo satemah brol mijil kewan kang mawa wisa sumundra kang kanjeng ring saloka ing kono kawah condot pokoknya berkono cagam wiralaya menceng watu galagil ngangkatu sangat buku menjilakan bisa kang saklenting-lenting gedene kayu klepu diwonteri kaya ngatung-ngatung parijata kencana kaya rontok-rontok karena ing kono Kusnul kang gawe gara-gara Sang Hyang padha menang uninga gara-gara kang sumbere saka Kusnul sigra nyandak oyot pulasata nyandak oyot pulasata kasabetaken wonten Kusnul satemah sirep padha saknika punang gara-gara sireping kawontenan senengan swara pindha Gundala Sasra Gundala Glap Sasra 1000 kaya Glap 1000 muni bareng Kinaro Kurmati mijiro Semar sapranakane ingkang sami gugujikan wonten ngara-ara amba
monggo. Saking enake. Ah iya. Tekan batin setiamu. Kanca-kanca muni bareng. Nek tanganku ngathung ngene iki engko sing muni kanca-kanca wiyoga. Nek tanganku medhun ngene iki sing muni waranggana. Dadi nek ngathung niki sing muni lanang. Ning nek medhun ngene iki sing muni wedok. Ngene iki lho. Ben do ngumatke aku warangganane ora ngumatke yoga terus. Siap. Siap. As.
Iki khusus sing muni lek gujir. Lendang biru. Yo. Lendang biru. Andel ora. Bener wae. Nganti bener. Selendang biru. Lucu. Oh, sepur. Yo, digongke, Mas. Iya kok apa? Ibu bareng ngono muni bareng. Tatakono janjimu sendang biru. Petro ku seneng esuk gawe wirang. Gawe wirang piye? Kowe kuwi lho. Kowe senengane gawe wirang, Bagong senengane esuk buka wadi. Masalahe dibuka oleh. Mulane ora detek-etekke. Madine iki. Lah seneng kok buka wadi. Buka apa jan dinehke kok buka kepiye? Sandingku iki agek turu. Ne turu iso tumungkul. Iso nyedekur ne turu. Kesayan iya. Sayane nyambut gawe. Oh, larak ngono. Bladeg-bladeg pirang-pirang dina. Nyambut gawe, nyambut garwa. Ning saiki wis ora, seploke dikeleng kupinge karo Bagong iki dadi mituhu manut karo lambene Bagong. Contoh kalau Mbak Surtinah kayak kono nggo contoh kae. Senajan to wis rada kladuk yuswa ning ngetokke ni semanggem ngetokke tanggung jawabe. Wajib dicontoh, wajib ditiru. Sak ora-orane iku nganu jamune ya majas. Jamune apa cukup nduk bebek, madu, jeruk dikecerke. Oh, larak ngono. Iso malake sumringah, iso marake greng. Iso marake greng ya iso marake makseng barang. Ya mulane kuwi iki wajib dicontoh. Saya nek muni Maranggana nyinden ngono iki suarane apik. Mongko biyen wis tau dadi juara DIY ya lho biyen. Apa iki Mas? Heeh, jaman biyen. Nek nyuwunake nyuwun sewu, cangkeme iku ora patek mengo. Ning suarane apik. Iso templawung. Sing ora mengo awan. Ngono iki lho. Nggon cangkem. Heeh. Liyane ya mengo. Apane irunge gajol kowe engko. Ya werna-werna kok ang. Kuwi patunggo contoh semanggem ngetokke marang tanggung jawabe. Heeh. Ya pancen bar kok. Lah iya. Kepiye kowe iki? Contoh sinden Banyumas kalau wah. Sigrak-sigrak senajan to awake kesel dibladek ning ngetokke marang
tanggung jawabe. Senajan to wis rada tuwa ning ngetokke tanggung jawabe yo ning belo piye kok wingi. Ngono kuwi. Ya pancen berpancen angel tanggung jawab wong seni iki angel. Angel tenan. Kudu iso nuhoni anggo dadi wong seni lho. Kepiye carane dipresani iki ya tetep seger. Ana. Dirungokke suarane ya ketok becik, disawang ning lenggah ya ketok tumata. Ayo to, mulane kuwe. Mulane pasano aku, Reng, ana apa-apa ki. Engko tak kandhanane mesti manut nek karo aku. Wis yakin kuwi wis, tur mesti dadi ngono lho. Ah iya. Apa sing dadi kandhaku mesti padha gatekke tur manut karo aku. Kudu ngene-ngene ya apik tenan. Nek marang ngono ki nganggo sandal jinjit ora cepet. Bukti nyatane ganti ya apik tenan to, Reng. Heeh. Ning nganggo kebayang sing apik ora kaya kok kotange ketok ngono. Ganti lho. Sing otomatis. Ganti tenan, Reng. Heeh. Ganti. Ayo sing nganteni aku. Rupamu ora. Golek bahan aku nang mohan ayo. Tak pilih sing mleke ya aku. Oh, saiki piye? Oh. Seni iki kudu seneng endah ning tur irama. Seneng iso gawe senenge sing padha mrisani. Endah iso gawe endang swasana ning pikire tur ngerti karo irama. Ngono kuwi sing nak suwun nganggereng. Iya. Kuwi rungono, Gong. Kudu seneng rasane iso gawe senenge sing padha mresani. Ya iya aku ya iya. Ora mung sing padha mresani. Sapa-sapa tak gawe seneng, sapa-sapa tak gawe seneng aku ki. Heeh. Ngono kuwi. Orang sedelo ayo padha taos panglipur. Karo pamundutan iki lho apa? Saka panjenengane Bapak Lurah Triharjo. Isih lenggah nggih. Pak Lurah Mendungan ya isih. Pak Murdopo ya isih. Bapak Kapolsek ya isih. Pak Lurah Kulwaru ya isih. Oh iya, syukur. Ya syukur. Dukuh-dukuh ya isih padha lenggah, syukur. Ya syukur nek ora bosen karo awake dhewe. Nyidam sarine. Sapa sing dipinta Sraya? Lah ya Mbak Prastiwi coba. Oh ya. Nyidam sari. Wah, penggembare ora karo-karuan kuwi. Wingi nang Semarang nembange penonton nang jaba padha njoget. Sing nembang ya kuwi Prastiwi, nek liyane ora. Enggak muni pasti nembang ngono, walah surak ambata rubuh. Yo, Damsari. Ana sing klumah barang. Kok nganti klumah to, Mas? Ngrungokke swaramu kuwi apa? Mesakake.
Kaya wong nandang khas marah asmara kaya hasrat to Tin. Kene wis tuwa di hasrat. Tenane ora sak ngono kuwi. Apa iya? Kene kadang kala. Kowe iki apa-apa duwe kok yu. Hasrat yo duwe, dhuwit yo duwe. Sing ra duwe siji, apa? Isin. Apa tawaku dhewe Wis tak kandhake sore mau. Ora ana njur seneng-senengan ki ora ana. Dadi umpamane ana macam-macam kene iki pasti Pak Murdapa ki jane iki ora asline. Mungkin. nggih ming saking edane Pak Murdapa. Ora seneng-senengan ora yakin to. Percaya aku. Nggih moh lompeng ngono kok. Ajeng edan ajeng turu perko pun tinengke mawon. Monggo jane nek kelangan ya sukeh tenan. Apa nek kelangan wis sukeh tenan asline. Duh dewa Jawa takung walah somring hawa mami Pak Lurah Karangmuni barang. Dilenggah. Oh, jare nang Jakarta ora. Wis kundur. Aku wis selalu memantau ya padake apa. Kuwi mlebu koran aku ya maca nganti tak takyinke karo Kyai Karangmuni apa nggih napa Pak. Kok Pak Lurah mengundurkan diri iki jane kasus iki apa? Ning kasus sepele kok ya mengundurkan diri barang. Ampun. Ning siji apa ora tau wayangan saiki. Pengiritan kok ya. Nek jane dite akeh asline. Akeh banget. Ya wis ben kok dhewe-dhewe rezekine dhewe-dhewe. Ha iya. Aku ora anu ora patek gatek-gatekke. Pacare Plumbon ya sih. Lenggah ukur. Terus ke. besok kapan kau tekan cecer lan wong bagus Angger muni Pak Lurah Karangmuni, Pak Lurah Plumbon, mantan Lurah Ngestiarjo. Wis genah wis. Sesuk tambah kulwaru. Ning Pak mantan ora bendungan ora. Ora, uming ora kunangan wae.
Terus ya. Upamana nahkoda tanpa prau sasat darat ten pepetri nyidam sarihas iki sing krungu mengaku tok. Krungu apa? Pak Murdopo nang mburi kelir nirok-nirok kene. Wis biasa. Karang mergo ora kedan wong iki ora kedan karo suarane ne apik kuwi. Oh iya. Yo. Bakal liwati
piye. Ora apik edan apa piye? Dasare kanca-kanca ya kompak tur ya isih enom kabeh. Kurang piye coba? Apa-apa sing dikersake mesti bisa minangkani. Nek aku ngono mingkarek manut lho, Nong. Karang saiki iki mingkari manut ombyaking jaman. Nek nung daerah Wonosobo, daerah Temanggung, Semarang kono, kuwi nganggo campur sari. Ana penyanyine kurang bejane sing mresani padha joget wis ora asing meneh saiki. Ning nek ngono dhewe isih tetep nuhoni karo sopan santun lan tata tradisi lho nggih. Nggih syukur Mas. Nek aku mono mingkarek oka-oke saja. Jak garap ya gelem, jak klasik ya gelem. Mingkarek minangkani pamundutan. Cara-carane aku ki wong bakul sing tuku ki arep mesake. Sing kok ngopo? Ah iya, pamundutane pinangkani. Oh iya. Kok sapa e? Pak mantan lurah Bendungan. Oh. Marsake apa? Bajing loncat. Oh iya. Bajing loncat. Heeh. Ngersake dibawani apa ora? Oh iya. Jeming kare manut tok pamundutane ki apa engko pinangkani nek kira-kira kanca-kanca isih urung iso dijoli. Lah kon piye? Heeh. Yo, Mbak Kusnul. Wis ka Wonosobo ngono. Oh, heeh. Saka Kepil. Iya isih putra seniman putra anu dalang. Oh ya syukur kowe nek rapik ngene rek gandeng putra dalang mongko ya nyinden ya apik luwih-luwih suarane nyampur sari ya apik. Di bojo ya kudu dalang. Sesuk anak-anak dalang nek ora gentho rupamu. Ya aja ding iki putra seni ya kudu digula wentrah bapak kanggo seni. Saiki iki Kulon Progo iki krisis dalang bocah. Monggo ponakamu ndelok wayang niki kudute bantere ora jamak-jamak. Kira-kira gatekke wayang bocah gatekke waranggana aku. Mbok iya wong putu dalang ampuh. Wis swargi pepundhenku Kanjeng Rama iku kurang kepiye. Ya apa ora? Kaya aku iso mayang wis ora nukal meneh mergo bapak ya dalang. Lah sing sesuk sak tedhak turunku lho, anak-anakku, anak-anake masku. Kuwi nek ora iso mayang iso nganteruske mbane sapa sesuk? Ah ya ora mung jatilan celeng terus. Ngono kuwi ya apik wong lebu budaya ta reng. Heeh. Ning mbok ya delok bibit kawite kepiye. Wong sak ora-orane ya trah seni mongko ora sabaene ya reng. Kowe ngerti nek dadi celeng walah wis ampun ora jam nglubuk-nglubuk nang banyu kae. Bajing lu cantik ya. Wah, iso horeg ya.
Senengan iki do ganggu. Sumedang ketunjang talaga sangkah wacana rung kicik di tengah gua Lah wis tau to. Cahku iki ngarani Semar kok gogon iki ayo. Waduh iki mulai ngisat ayake. Semar kok gogon. Sapa iki, Lek? Nunggoni aku buka wayang karo bapak mbiyen. Cah iki ngeraki. Bapak terus muni, "Apa iki, Lek?" "Gogon, Mbah, gogon bathukmu kuwi." Kok bathuk iki genah rada lumayan gogon diasmu kuwi ngono kuwi. Oh, lah iki. Cah apa? Tulungan ulah pundung tuli sungkur ulah sungkan tek di
pamrutane isi ana siji to. Napa Mas? Kalau masih ada waktu kami warga Mawas minta lagu pepeling dibawani. Pak Lurah Sugan atas nama manunggaling warga Sugan nuwun. Sing daturi mbawani sapa? Mongko sing dipilih Yu Prastiwi. Ngagek muncar kaya iya. Dilalane agek muncar kaprawinane iki nek ora kuwi ora ngono pokoke. Ha iya. Belek. Awani ana pituture to? Nggih. Rukun Islam kang lima puniki katindakna mring para sasama aja padha titik galke rukun Islam niku sahadate kang angka siji kang angka loro salat dene kang katelu Ramadan nindakne poso kapatyakat ping 5 ibadah haji rukun Islam sampurna Suarane op. Waduh gak ngropi aku kaya. Pancen preman tenan kowe tenan. Pas leren Lembang ana polisi ya. Sing kari dhe mau. Ibadah haji rukun Islam sempurna nek ana rejeki sing luweh. Terus ora mung rejeki sing luweh, arep ibadah haji, wis ibadah haji kudu duwe watak sing suci lahir terus sing batin. Aja nganti duwe watak drengki, srei, jahil metakil, ora ana gunane nek munggah haji. Iya pancen watadeg sura kudu disingkiri. Aja sok seneng ngrasani alane liyan. Ngati-ati lho. Iya mulane kuwi abot sanggane ngetokno marang kebecikane karo sapa wae tulus lahir lan batine iya pancen bener karo yoga barange dicintai ora aja suwiyah-wiyah karo rombongan iya yo pepeleng ya.
ditambah sholat sunate. Yo sembrono iku perintah agama. Elingono ing donya sadela. Sebelum tawake pasrah segulo. Yen kakak besok munggah duaku. Ngegoke tindak mungkar Maghrib lan ngisap jangkepe Rayokane ditambah sholat sunate. Hari dhewe Gong. Oh ya. Iki wis tekan giliraku, wis. Siap. Muni ya kowe. Lendro, ya. Jumbara peremu kuwi lho ning Brengkut. Brajakan Surabaya rek. Oh ya.
Nggih, Pak. Petruk kaya leren ya nggih. Nggih, Pak. Kae galuh. Si Manik Maya arep munggah Gunung Tengguru lah kok malah kandhek mangu ayake wae sing dirasa wedi le. Ora mokal si bocah wingi sore, nggih, Pak. Ayo padha disibuk. Aja pating cenanang ngomong ngadep lho, nggih, Pak. Nggih, Pak. Nggih, Pak.